warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafiyah wa ibtigha'i mardotillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib duna'ana ya Allah. Khusus limu alif hazal kitab nafa'an Allahu bihi wa bingulumihi fitaraini. Amin ya Rabbal Alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan iku kaya mangkono mangkono ghairuhu utawi liyane Kanjeng Nabi minal wulati saking para penguasa wal aimati lan saking para pemimpin. Iza nadabu tetkalane podo nderek sopo dheweke kabeh wa ayanu lan podo nyatake sopo dheweke kabeh. Ketemune sumrambah rakyat maupun pejabat ngono terusan. Ulah ki penguasa, aimah niku pemimpin. Ya penguasa-penguasa, pemimpin-pemimpin, rakyat niku gelem ora gelem kudu nyatake lenderek lan taat marang Kanjeng Nabi. Nek kepengin apik, apik penguripane, apik hubungane, apik cak-cakane. Njajal sakniki nek penguasa karo pemimpin iku do nderek Kanjeng Nabi. Wole nguasai karo le ngecake oleh dadi pengarep, oleh dadi pemimpin apik banget jan. Nek do nderek Kanjeng Nabi niku ngapusi karo korupsi iki rawani-rawani tenan. Ya wedi dosane saiki ra apa-apa ning konek mati piye kuwi ya wedi tenan. Akhirnya justru nalika dadi pengarep dadi penguasa didadekke lahan nggo nyelengi ngamal soleh. Ora kok nggo nyugihke diri ora, tapi nggih nyelengi ngamal soleh mumpung aku saiki dadi penguasa, tak nyelengi ngamal soleh, lahanku, alatku le dadi penguasa kuwi. Nek ora dunya kowe wong gaji pokokku wis cukup. Wah, iki pemimpin apik. Ya aku yo ming anu kok ming nerangke. Tur yo rugi nerangke ning ngono. Nerangke ning ngono ngaji esuk.
Awang ning ra ono sing dadi pejabat kok. Iso-iso rombongane ora pejabat ning pesambat. Tadi tukang-tukang sambat. Wah, tenan nek iso mikir ngaten makmur. Hubungan rakyat karo pemimpin harmonis, rukun. Karena rakyate merasa disejahterake karo pejabate dan pejabate ya iso dipercaya tenan sing go urip ya sesuai karo gaji sing wis ditampa. Liyane wong kuwi iki padha karo ping titipan. Nyo, pejabat tak titipi duit, tolong nggo gaweke kretek kana kae ngono ya, mutuh nggo gaweke kretek ora kok dilanglongi. Nyong pejabat ngibadah saranane duit iki tulung nggo ngelus dalan kono kae tekan kono kae. Kowe engko nek temandang tak bayar wo siap. Duitku yo nggo ngelus dalan utuh ora ana sing dilongi, dheke le urip nganggo le dibayar. Simpel sederhana lho. Ning iki iki aku omong apa? Iki omong apa? Hah, wis mengko ngecah-ecah swara. Wong ora oleh apa-apa wis ora amanat. Padahal ya ora oleh apa-apa wis ora amanat. Kur kon nekake jatah sing oleh BLT beras. Kur kon nekake iki ya kelase paling iso dukuh ro RT. Kurang nekake lho iki wargamu sing oleh jatah beras iki. Ngono wae ya wis ora amanah. Diwaca kok ana sedulur sing urung keduman, ha kuwi digawe terus wong liya sing keduman ning gandeng wong liya dicoret. Dijoli digawe sedulure. Kek nalika ngono ki dheke ya ora oleh apa. Kira oleh apa-apa ya wis ra amanah to. Ya ana sing nang kene RT to gerengan paten ana wae aku lho ngono ya. Sarwa pae ora oleh apa-apa. Wah, tenan nek ngugem-ugemi dawuhe Kanjeng Nabi. Karena memang notabene pejabat sing ana kae ya muslim, agamane iki ya Islam. Kayak sing dadi panutane wong Islam iki ya Kanjeng Nabi tenan. Itu Kanjeng Nabi. Jar nek manut karo Kanjeng Nabi itu wapi. Dhewe dhewe nalika iso dipercaya ngecakno apa sing dadi kapitadosane warga masyarakat lewat negara, wah iki engko dadi golongan pemimpin sing Kanjeng Nabi ngendika pitung golongan sing calone oleh yuk-yuke Allah Ta'ala ning kiamat. Salah siji saka pitu niku pemimpin sing adil, pejabat sing adil, pejabat sing iso dipercaya. Ning ya wis ora kenal kuwi kok. Ora adil ya ben sing penting sugih ngono. Wis ora adil ya ben sing penting iso tuku lemah neng kono neng kono neng kono. Iso ngawur iso. Ani juaran ku ngopo? Nek wis tuku lemah neng kono ki areng ngopo? Engko mati ra iso le ngreksa, engko mati ora iso le tanggung jawab kanthi apik,
ayo mengkur didateke alat nggo nyiksa dheweke karo Allah. Iki lho lemahmu sing tak tuku biyen antil kendase. Gusti Allah maksane wong sing duwe, Gusti Allah ki sing duwe. Gusti Allah ki sing uripke. Gusti Allah ki sing gawe, karo sing gawe ora patekno yakin, ora patekno percaya. Yen nulayani rasul lho kudune ora wenang lho, padahal jan ora ana. Ora pareng urip kok nulayani rasul ora pareng. Wala yarghabu terniki. Wala yarghabu lan ora padha nyenengi sapa dheweke kabeh bi angfusihim kelawan awak dhewe dheweke kabeh ngan nafsihi saking awake Kanjeng Nabi. Iki sayange teniki niki saya parah. Ae tegese laisa ora ana lahum keduwe dheweke kabeh ya warga Madinah Muhajirin. Ya wong-wong sing do urip ning kiwa tengene. Termasuk umat-umat sumrambahe niku do laisa lahum ora ana iku keduwe dheweke kabeh ayakrahu. Yen ta padha sengit sapa dheweke kabeh li angfusihim kedue awak dhewe ne dheweke kabeh nyengiti maing barang yardo kang ridho hu ing ma sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam li nafsihi kedue awak dhewe ne. Salah le netepke kebijakan nggih le netepke kebijakan karo le bersikap niki wong-wong niku nek ke jaman Kanjeng Nabi ya terutama sebagian Muhajirin niki sayangi kadang kala nyengiti sesuatu wegah karo sesuatu sing sesuatu niku karo Kanjeng Nabi diridoni. Yardahu Rasulullah karo Kanjeng Nabi ridho di dawuhke utawa dianggep apik, ha kita malah sengit, kita malah nganggep elek. Wani ku sprene opek. Kanjeng Nabi ridho, Kanjeng Nabi dawuh, Kanjeng Nabi nyontohke, ning kita malah ora seneng. Ngalor karo ngibul. Karena lebih condong nuruti nafsu, wogah-wogah lebih condong nuruti nafsu. Ora kok nuruti apa sing dadi suri tauladane Kanjeng Nabi niku ora. Wogah to apa sing dadi ridane Kanjeng Nabi. Salah siji contoh, niku salah siji contoh. Kanjeng Nabi niku nek bergaul nek serawung seneng. Nyawungi jagongan ngakrapi wong miskin-miskin wong kere-kere niku wis terkenal sekali Kanjeng Nabi niku wa kana sallallahu alaihi wasallam nek nggon berjanjenan niku nek jenengan tau do berjanjenan niku nek arep srokalan kan biasane maca terus wa kana sing kene dhewe niku niku wa kana sallallahu alaihi wasallam ayat jelisal fuqara wal masakin yaitu jagongan ngakrapi wong fakir karo wong miskin. Ning umate arang saya akrab kok ngakrapi wong kere. Wah, jagongan akrab kok karo wong kere. Akrab kok karo wong miskin. Wah, padahal dek dewi yo kere, ora tobat ya, jadi gagal sih. Kere kok ngangkrami, kere gemang. Serat duang. Nyerai
ngakrapi ngono ya sing sugih-sugih, sing pejabat-pejabat ngono kuwi. Terus engko pisan kadang kala njedul sikap dangkik-dangkik munduk-munduk. Dangkik-dangkik munduk-munduk kae nek karo wong sugih. Pokoke bas-bas mangun kae. Tekan ngono ya terus tengok ning sandinge sing sugih kuwi. Terus nyekel pundake dinyat-nyat. Tobat rasane ngono yakin tobat. Ah jenenge munduk-munduk cari muka. Ora ngaji kok ngono. Kok wong teko. Ora ngaji. Sing model kok niki ora ngaji. Nang omah di madang. Isih separo ditelepon sing sugih lu. Oh ya ya siap bos, tinggal. Ora ditakke langsung leng kono tinggal. Walah ya Allah langsung tinggal klepat. Jan meng tinggal langsung klepat. Karo tekan kono an yo. Selora iki. Selo bos pokoke beres. Wadah lagi madang kok selo. Ora nyebrang. Angan goto samburi kaya tolong guwakna uwoh kono sila setengah madang korban guwang uwoh lampun ngomong karo aku lagi setengah madang kon guwang uwoh lah kok aku itu guwang sisa lah maksudnya lah aku ini ya uwoh sih wes ya Allah. Munduk-munduk karo wong sugih. Kanjeng Nabi ora tau ngajarke ngono kuwi. Bahkan Kanjeng Nabi ngancam. Ngancam. Man tawadho ngali ghani yang nihinahu faqad zahaba sulusae dinihi. Sing sapa wonge munduk-munduk karo wong sugih, le munduk-munduk kok mung krana sugihe, bereng karo sugihe, bereng karo bandane, mongko rong pertelon saka agamane ilang. Parah itu bener-bener parah. Ra ketara, menurut wong umum kaya ora elek, ra kleru, ra dosa. Ning menurut Kanjeng Nabi elek tenang. Mula sing kula maksud kadang kita niku nyenengi sesuatu sing karo Kanjeng Nabi disengiti, kadang kita nyengiti sesuatu sing karo Kanjeng Nabi dirindoni. Walah wali ya. Wukah tenang sing dene karo wong sugih munduk-munduk nek tenang. Wadal bahaya 2/3 saka agamane ilang min karek setelon. Kuwi nek mutuh nek krewek. Wah sapa rantek. Mending kanca karo kere dadi padha. Padha kerene nyunah. Wah penak padha kerene iki penak tenan. Piye-piye bebas rambakal akon tulung guwakna wong. Rambakal guwang dhewe padha kerene kok. Padha uwewe kok ae. Ora ana sing sipate apa ngantak utawa sing sipate memperbudak ne ora ana. Sange kula sak ora nganggo ilmu ni kaya-kaya ora salah padahal den itu luwih parah kaya ngono luwih parah
karo tuku nomor kuwi parah kuwi. Upamane kudu bandingke dosae karo tuku nomor kuwi parah kuwi. Pandane karo kancane tuku nomor lho anake aku kan. Ambone kere iki diatur ekonomine wah wangun kae. Sing tuku nomor ya terus sama. Ayo karo akhlakmu iki ya diatur. Akhlak basa kok cerewet. Bun sing tuku nomor iki wong pinter kok ya jebule. Sing sugih anu sing kene munduk-munduk karo wong sugih terus takon maksude akhlak basa piye sih? Kok mangunake aku akhlak basa. Aku iki nek karo wong sugih pendak dina munduk-munduk kae iki wong karo Kanjeng Nabi disengiti pol akhlakmu wae sing bubur. Kuwi 2/3 agamane ilang. Nah, aku tuku nomor ora ana ancaman kok ngono kuwi. Ngono sih lha. Iki gek-gek engko terus do nyoreh. Pan. Awang iki perbandingan dosa padhane dosa cek terus nek ngono tak milih nyorek wae wola. Ayo mung padha akhlake basa ngono lho. Ya terus sak karepe dhewe ya. Satu contoh. Sing Kanjeng Nabi sengit jenengan seneng, sing Kanjeng Nabi istilahnya seneng jenengan sengit. Kanjeng Nabi nyenengi jagongan karo wong kene jenengan ra gelem. Milih kekancan jagongan ngakrabi wong sugih-sugih, kira padha karo ora tek seneng ayakrahu li anfusihim mayardhu Rasulullah. Sementara Kanjeng Nabi niku nek karo wong sugih ora cerak-cerak, ora kok sengit, ning ora akrab biasa. Njenengan malah memperbudak diri utawa ngumahula nek cara wong desa, nek karo wong sugih malah ngumahula. Ya disita, engko nek tak ambahke kena kabeh. Masalah kuwi tenang, sesuatu sing Kanjeng Nabi seneng jenengan ra seneng ki akeh tenan. Sing sipate ngibadah mahdhah, ngibadah sing murni hubungan jenengan karo Allah, Kanjeng Nabi seneng jenengan ra seneng. Kanjeng Nabi nek bengi witir ki 11. Pun dua bengi ra tau leren, salat witir ki mesti 11. Kanjeng Nabi kan pendak bengi 11, sementara Kanjeng Penjenengan aja nek kok gak bengi 11 tangi we ora. Penjenengan tangi we ora. Ki piye iki nek ngono? Awang iki arep iki arep tangi sajane iki bengi ayo bruki pupune Kanjeng Mami ra iso Gus ora iso tangi kok ya sampile kok sampil gajah ya amlenda. Menggah-menggah iki nenggon ibadah mandok. Oke-oke insya Allah nek bengi ya abot letangi upamane sholat paling tahajud papat witir telu utawa ketok ya makmin siji kuwi wis randak dina wis ngalor karo ngidul. Sing murni ke Allah saja. Nenggon kaitan bondo walah ya Allah Kanjeng Nabi iki lomane pol gek gunungan cetile pol lah ya padhale pol ning tembunge sing beda. Nenggon pol padha ming sing siji lomah sing siji cetil. Pokoke ora tau gathok. Ngono wae ndek terus lemune iki
ngluru safanget. Ngluru safanget. Rindu Rasul. Iya. Rasul ya megah. Cinta Rasul gah Kanjeng Nabi. Cetil kok. Ayo cetil kok karo wong sugih munduk-munduk nek karo salat wengi ra tangi sampe ngendel-ngendele. Padang bulan wah. Ngendel cinta Rasul sing gugul-gugul men kuwi ya Kanjeng Nabi ya wegah. Ora yo meneng-meneng arep ora tau padang bulan kan. Wong mendung ke udan bareng padang bulan. Ya arep ora tau padang bulan kae. Wah, anggen dede iki lumane pol. Lumane pol. Lah kok lomo Kanjeng Nabi iki selalu dawuh tasodaku. Fa inna sodako tatat fangul bala. Kowe sodako, mongko sodako ki kena nggono lah bala. Mula-mula ki kepengin slamet saka bala. Sak rupa-rupa sak iso-iso esuk sodako. Karena ana keterangan sodako esuk slamet saka bala bilahi tekan sore. Sodako sore slamet saka bala bilahi tekan esuk. Berarti nek wis sedekah wae esuk ro sore slamet 24 jam. Aman. Aman. Mula iki tak praktekke. Esuk 2000 sore 2000. Kabeh wong kuat. Sampe cetil 2000 e. Tanjake nggo apa? Wong pareasi iso kok digawe pareasi iso esuk-esuk sedako nang gone mbahne. Jenengan mbah wis omah dhewe, wong cetha nang pasar tuku bubur. Ayone tuku bubur ora dipas, turahi siji tambahi engko nggon turan bubur sak bungkus kuwi tambahi bakwan loro, tahu bacem loro. Leng terke nggone mbahne wong yo ora adoh ming mlet rong omah saka omahe jenengan. Ngeteri bubur simbah ming mlet rong omah. Esok aman jenengan saka balak tekan kosore. Kosore dibayar ning angkringan ana tangga loro kono bayari. Kena nggo tolak balak sewengi wong lupus kok ngono kuwi dasare jenengan merem kon. Ora weruh. Iya. Nek kon sedekah merem. Nek angkringan kon sedekah mah diwale bayari yo. Oh. Singkek iki. Malah singkek. Singkek iki Cina ireng. Ora ngerti singkek. Untung buat tenan kok ngono. Opah tenan. Yakin iku nek dicontohne sikap-sikap sing bertolak belakang karo Kanjeng Nabi sementara kita dadi umate Kanjeng Nabi iki jan akeh tenan. Kaya layak kaya wangun ngaku dadi umat sementara ora seneng karo suri toladane, ora seneng karo dawuhe. Lenjang Barno ngaku dadi umat ming sekedar sederhana maca selawat. Ya Kanjeng Nabi wekah kok disebut-sebut jenenge ning ora dipraktekke ngamale. Ayo kaya sing kula atur iki kae weh. Bu, jenengan iki dicintai karo sing lanang niki. Bojone jenengan iki karo jenengan seneng banget ndak dina nyebut terus kok bebekku, mamiku, yayangku. Weh. Iki iki ndak dina ngono kuwi ning dhuwit ra ngekek iki. Nunggoni yo ora, jenengan gering yo dujo. Iki sayang apa, mami apa, bebek apa. Mending ra tau nyeluk, nek nyeluk wae jan mingkur mbone tul kiyem. Ning jebul titik-titik nyerah langsung. Nyoh ana 300 mbone tul kiyem telpo. Oh.
jenengan kok ngerti-ngerti sing lanang mulai saka gedhe pilingane dikoyo. Kono takon ngopo kok dikoyo jumleng ngono langsung nyerahi kene, tapi jenenge ora mari alun kuwi to. Arep ora bebekku kae. Mula mbok yo sing masuk akal. Ora cetha wis iki wis sesuk meneh. Selalu malah suwe-suwe. Wis muga-muga do diridani Allah. Do dituntun kalian Allah saged itibah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mekoleh syafaate Kanjeng Nabi kiamat tekan akhirat. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.